Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tiket swarga regane murah, nanging aneh agak sing wagah. Tiket swarga regane murah, nanging aneh agak sing wagah. Tumindak becik abad lakoni agak godani lan rintangani sing kuat imane selamat uribe. Allahumma salli ala Muhammad ya imam ar-rus li sanati anta babullah imuhtamati fa bi dunya hayya wa akhirati ya rasulullah sanati anta babullah imutamati wa bidunyaya wa akhirati ya rasulullah bihubbi yadi tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok birang-birang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok birang-birang. Tumindak to sopan jene gampang ojo turuti godane setan sing ngajak marang kesengsaraan. Ya imam ar-rus liyasanati anta babullah imutamati tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wagah. Tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wagah. Tumindak becik abot lakone akeh godane lan rintangane kuat imane lan bece amale. Ya imam ar-rus liyasanati anta babullah
لك شفاعة وهذا مطلبي Kondisi istirahat 5 menit.